Samit sak kancane kuli bangunan padha nggarap omah sak ngisore krekop. Senajan diarani krekop, sejatine sing dikubur ing kono ora mung wong Melanda, nanging campur karo warga Cina lan pribumi. Awan iku swasana krekop rada regeng, merga aparat pemerintah kota lagi iwut bongkar kuburan lawas iku. Miturut rancangan, lahan krekop iku bakale arep disulap dadi komplek perumahan. Lagi nedeng-nedengi nyambut gawe, Samit diparani sawijining pawongan meripat sitip sing tekane saka dhuwur krekop. "Mas, mbok aku ditulungi." Wong mau ngererepa marang Samit. "Ditulungi apa kok?" "Bongkar makam, tinimbang kedisian dibongkar Pemkot." "Aku gelem wae kok. Ning lagi nyambut gawe ki piye ya?" "Se ya kok, tak omong koncoku dhisik." Samit banjur ngandani kancane ngenani panjaluke pawongan iku. Kancane Samit cacah telu iku gelem sabiyantu mbongkar makam. Mumpung mandore ora lagi ngawasi, merga lunga menyang luar kota. Dadi ora ana sing nguring-nguring yen diselani sedhela nandangi pegawean liya. "Piye Mas?" pitakone wong sing njaluk tulung. "Bisa kok, kancaku padha gelem." "Njur, nanune pira?" "Wis, mengko gampang, dirembuk karo mlaku." Wangsulane Samit sinambi manggul pajule. Wong papat banjur padha ngetutake lakune pawongan sing njaluk tulung iku. Jarene wong iku, kuburan sing arep diduduk iku pesareane Mbak Yune. Dheweke tinggal donya 13 taun kepungkur. Karepe sing njaluk tulung, jisime Mbak Yune sing wis kari rangka iku arep dipindah menyang Ngebong, jejer karo kuburane wong tuane. Bareng wis tekan nggone, wong papat mau terus tumandang ndudah kuburan. Wontene ahli warise njaluk pamit sedhela, merga ana keperluan. Karo mbongkar kuburan, bola-bali Samit ngilang-ilingi maesan saka watu marmer iku. "Tok, sing dikubur iki sajake isih enom ya?" ujare Samit. "Kaya ngerti-ngerti ya wae kowe, Mit," wangsulane Doto. "Coba delengen taun matine lan taun laire. Yen disuda rak 21 taun to. Arep isih enom apa ya banjur arep kok rabi to, Mit?" ujare Darji sing ndadekake kanca kancane padha ngguyu ger-geran. "Edan poter, kok rabi karo jerangkong." Kancane padha ngguyu latah-latah meneh krungu wangsulane Samit. Bebarengan karo mencumule terbelo saka njero luwangan, ahli warise teko meneh karo ngirit keluargane. Dheweke uga wis nyediakake peti anyar sak ambulane sisan. Ora lali nggawakake sego kotakan lan banyu putih kemasan kanggo mangane wong papat sing ngeduk kubur. Sakwise terbelo diunggahake saka njero luwangan, Samit sak kancane banjur nampa opah. Wontene jisim sing wis kari rangka dirukti lan dilebokake menyang peti sing anyar. Banjur diunggahake menyang ambulan. Samit sak kanca isih padha ana kono, nganti ahli waris sak keluargane padha ninggalake bong. Terbelo saka kayu jati isih lumayan wutuh ditinggal ngono wae. Rumangsa eman-eman, Samit banjur nututi salah sijine ahli waris. "Kok terbelone iki njur piye?" "Ya wis ben kono wae, mengko ora diberesi karo pihak Pemkot." "Tak peke wae ya kok." "Ya kono nek kowe gelem."
Dening Samit dalah kanca kancane, Terbelo banjur digotong menyang nggone nyambut gawe. Tekan kono, Terbelo bekas mau banjur dipilihi kayune sing isih wutuh. Sajane arep nggo apa to, Mit? Pitakone Data. Sing baku dijupuk blabake dhisik. Dene arep dienggo garapan apa, mengko dipikirake meneh. Wangsulane Samit. Nggo lincak wae, Mit. Kono nggo turon. Terji nyaut. Wah, bener kandamu, Ter. Yen digawe lincak, kena kanggo leyeh-leyeh awake dhewe. Hati-hati lho, Mit. Mengko sing duwe Terbelo melu. Kandhane Data semu guyon. Beneran, cewek Cina rupane mesti ayu, ujare Samit karo melengeh. Sateruse saben ana kaludangan ing seselane nyambut gawe, Samit mesti nyicil gawe lincak. Bareng digarap tirang-tirang dina, pungkasane lincak saka Terbelo iku rampung. Malah sisane blabak isih kena digawe dingklik cilik. Wong-wong sing padha nyawang lincak lan dingklik asil karyane Samit mesti padha ora ngerti yen sejatine bekapas iku digawe saka tilase Terbelo. Lah piye wong lincak lan dingklike meling-meling kaya mentas tuku. Apa meneh bahane saka kayu jati sing wis nggalih. Sorene Samit banjir nyewa becak kanggo ngemot lincak lan dingklike mulih. Tangga teparone sing ngerti kayu padha gumun lan melek. Mit, entuk lincak saka ngendi? Ditakoni Pak Jono tanggane. Diwenehi wong arep pindahan kok, Pak. Wangsulane Samit goroh. Tak genteni kene, 500. Ora, Pak. Arep tanggo dhewe wae. Cah kemrinti. Lincak Terbelo iku banjur diseleh ing tritisan. Wontene dingklike digawa menyang pawon kanggo ngenti dingklike makne sing mung saka pring. 3 dina nggawa mulih lincak Terbelo ora ana kedadean aneh-aneh kaya sing diomongake Data. Nanging isih umun-umun pitakoni makne sing gawe bingunge Samit. Mit, kowe mau bengi nggawa bocah wadon ya? Ora, Mak. Wangsulane Samit melenggong. Ora usah goroh, lapor RT apa ora kowe? Yen ora lapor, bisa digropiok lho omah kene. Aku kok malah bingung ki, Mak. Wis kono, ndang diterke mulih bocahe. Mak iki ngomong apa ta ya? Esuk iku antarane Biyung lan anak padha engkel-engkelan. Makne Samit njlentrehake kedadean bubar subuh mau. Nalika dheweke menyang pawon, ing kono wis ana bocah ayu lungguh dingklik lagi nunggoni dandanan sego. Kamangka makne Samit mususi wae durung. Bocah ayu iku ngaku yen kancane Samit. Krungu ceritane makne, Samit malah maido. Mpake dianggep ngoyoworo. Bengine Samit lek-lekan ana nggone wong duwe gawe. Lagi nedeng-nedengi dolanan kertu, Samit njaluk pamit marang kanca sak kalangane. Aku tak mulih dhisik ya. Mulih iki arep ngopo? Anak bojo durung duwe wae kok. Panyeruwene kancane. Ngantuk tenan sih. Samit arep nempeng mae. Kanca liyane nyelemong. Samit banjur menyat karo nyaut rokoke. Karo mlaku rokok disumet lan disedot sedal-sedul. Jarak omahe sing duwe gawe karo omahe Samit rada adoh. Kanggo ngusah hawa wengi sing adem pancen mathuk yen lambe klepas-klepus. Barang tekan ngarep pelataran omah, Samit kaget merga ana kenya ayu lagi lungguhan ing lincak. Senajan mung kesorot remeng-remengi lampu 5 watt, kenya iku katon ayune uleng-ulengan.
Dheweke banjur alon-alon jumangkah nyedhaki kenya iku. "Mbake sinten nggih?" Kenya ayu iku mung mesem tipis. "Sisilia," wangsulane alon. Medhek, jantunge Samit kaya-kaya arep mandeg. Arane kenya iku padha karo aran ing Maesan Marmer. Nanging merga daya pamikate kenya ayu sing gondo arum iku, nalare Samit ora bisa melar adoh. Kenya iku ndusel nggugah getih enome Samit. Sakteruse jalma sakloron kasebut padha langen asmara ing sak dhuwure Lincak Jati. Para esuk Pak Jono tanggane sing arep mangkat nyopir kaget setengah mati. Weruh Samit turu mengkurep ing Lincak kanthi kahanan wuda blejet. Sandhanane pating selingkrah ing kiwa tengene. "Mit, tangi Mit, wis esuk ki lho. Lagi laku ben entuk bojo apa piye?" Celapune Pak Jono setengah bengok karo kemekelen. Sawise dibengoki kaping pindho, Samit lagi keringkang-keringkang tangi lan lungguh madhep dalan. Meruhi kahanane Samit, ibu-ibu sing padha arep lunga tuku sarapan apa dene blanja padha ngrikatake laku karo nutupi mripate. Wekasane Lincak sing arep dituku 500.000 lan dingklike iku banjur diobong dening Samit. Awit kejaba Pak Jono wis ora gelem nuku, Samit dhewe ya keweden yen ditemoni meneh dening Sisilia.